6 Mas. Gak 6 abang lho ya. Aja turu. Lah ya ini napa turu nonton campur sari penyanyi ayu-ayu ya geni nom-nom. Gak entuk ngono kuwi nok. Aja dibeblaske ngono kuwi. Lah aku kan ngomong. Wis tak baleni nana. Ora entuk biasane yoga-yoga. Ora sah. Rasa. Aja turu so. Rekeki. Ana dewa ngangkleng jagat guyu Cengkoke sae. alah cengkok gawean dhewe kok Cengkoke umpama cara Boyolali iki cengkoke kemenyek. kemenyek kok iso Nek wong wedok kuwi metengan mesti. oh ngono aku jek bagus ini yo gak mungkin meteng lanangan wae Kemayu. oh kemayu nyangking pokor kencanane isine donga tetular sandang lawan pangan tak kayak ngono iki padha dikoreksi ngono dadi ya sedek Terusane dikoreksi Bapak. Bapak sinten wau? Pak Daryo Pak Daryo. nek ben pasang untune ngono aku bos saiki gak gelem ora Aku nekno ya tak pasang, Mas. Pasang itu apa? Ora pasang untu. Untuk garu. Iki bar korban akeh nak. Pasang gingsul. Oh, pasang gingsul. 10 ngono ya kenape. Tokong di mau? Nah, lali. Sandang lawan pangan. Ya iku bagian nipun kene iki biasane kleru aku wong melek sabarna rimo Tanggan. Wih, majuan. Sugeng dalu Mas, mangga winara. Manut jenengan langane napa ndak? Langgam. Napa? Sing gede ngono kae ya Mas ya. Sing gede pangapunane. Kan Mas pepujenku jejentong hatiku. Arep bekso ta iki. Piye, Dik? Sambungku mung Sambung wanci dalu. Pot-pote gelas sego samloan.
Ih. Dek, seliramu perso gak? Pripun? Perso gak? Iki mau aku lagi nyam mlebu kula nuwun sik dhewe. Nggih. Nuwun sewu. Sesepuh kene iki ngersake walang kekek. Walang kekek. Pokoknya iso gak iso kudu iso. Walange kabur, Mas. Lho kan saka pamundutan saka sesepuh kalau wong asing, Mas, lehmu kok ndengah-ndengah ngarep kenek tengah kenek mburi kenek. Sing penting walang kekek kudu muni. Kudu muni ya. Lah makane aku njengkrek kaya walang kekek ngene iki ya. Lah nggih. Terus ya engko nek iso walang kekek dicaoske nek gak iso ya nuwun sewu. Ngaten tenan. Sledeke gak enek sing iso kaya. Ledek nasional. Oke. Mendah boyo yen sasika urip lawan dika pasti bagya mulya jorle putri Sulistya terus bisa yuwana ika kadung Gayeng ya, Mas. Garapane sae. Sae digarap alus sae. Ya muga-muga sragenan wis iso sae. kawentar dadi ya Amin. bisa berkembang biak. Kok kaya wong ae berkembang. Mengorbit gitu loh maksud saya tuh. Oh, Bisa nggih. segera terorbit gitu. Makanya bar niki penyanyinya nggih berkembang biak. Berkembang biak. Heeh ta. Nanti wis berkembang biak deh ben kok. Aku kok gak mulih kok Mas. Aduh omahku soalnya. Ngono aku. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas pepujenmu jejentong hatiku sambungku mong wancita Walah nduk. Wong butuh sego sak amlokane direwangi wirang isin. Kok isin? Jengkelikan ning ngarepe wong kene. Nah, niku ngepaske kendange kok. Oh, ngepaske kendange.
Ya kuwi labuhe nguri-nguri budaya Jawa. Dadi iki nek kono-kono usume tayub. Nggone cah kuwi barang tayub ora. Tayub. Nek nggen kula Apa? Susu. mboten popo nostalgia. Nostalgia. Heeh. Ngono Jaka Surya segala macam ya. Mangga. Mendah boyo yen sika urip lawan dika pasti bagya mulya jalair putri Sulistya Rosti sayuna ika kadung sranta Haji Gemi Panun nih Mas Ayu. Nah, artis kita yang dari kawasan Boyolali Kotane Susu. Bila mengatakan, ini Gemi Panun dibantu sama